Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katenteman karahayan miwah kawilujengan saking wilasaning Gusti ingkang mawikan mugi tansah kasarira dumateng para tamu sekalian. Para tamu sekalian ingkang tansah winanting pakurmatan, para pinisepuh sesepuh haji sepuh ingkang satuhu maha dharma menggahipun dumateng para panen kadhaji kalangkung kinabekten lan panjenenganipun Bapak Rusmanto, Ibu Emi Indriati sareng dipisan sak pengomyong ingkang winanti kabahagian. Saderengipun kepareng matur sumangga sarangan derek unjukaken ras puji syukur wonten ngasanipun Gusti ingkang Magung. Hawit kalangan ing siang menika kula lan panjenengan tamis tasih kepareng silaturahim wonten ing Wisma Bargan kanthi manggih rahayu wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa. Lan ugi sadereng matur tansah nyuwun pangapunten. Hawit kula kumawantun ngempil kamadikan ngadeg jejer wonten ngasa pandhereng para tamu. Boten ngurangi tata trap sila sak temah boten prananing penggalih pramila tebih saderengipun kula tansah nyuwun sewu-sewu agunging pangapunten. Para tamu kakang saputra ingkang dahat winantek kamulyan. Inggih hawit merdapa sepuh dawuh keparengipun panjenenganipun Ibu Sisri Suparti Sukelarga, panjenenganipun Bapak almarhum Sukasno, kula kadhar matur estunipun nglairaken menggah dados wigatosipun pahargyan ing siang punika. Hawit paribasan ing siang punika panjenenganipun Ibu Sisri Suparti Sukelarga kajugukan wukir sari kablabaran samudra madu nampi karan para tamu. Pramila nuting padi kula kinian ngaturken bang dados panguda asmaraning wardaya. Para lenggah kakung saputri ingkang dadi winaning sinabagya dinatur sepindah kanthi handaping penggalih panjenenganipun Ibu Suparti Sukelarga ngaturaken wilujeng rawuh wilujeng siang lan ngaturaken sewu-sewu agung panuwun hawit kanthi serat sedahan ijoan lan undangan panjenengan para tamu sampun kepareng longgang wedal menggah minangkan ingkang dados panjenenganipun Ibu Suparti Sukelarga. Pramila san malih panjenenganipun Ibu Suparti Sukelarga ngaturaken sewu-sewu agunging panuwun tanpa pepindhan. Dene atur kekalih ing siang menika ngambali atur ngaturi ngombo bilih panjenenganipun Ibu Suparti Sukelarga hangatipun ingkang sepuh ngunduh temanten putra kakungipun nggih menika Bagus Ahmad Indra Kusuma Ahdi Alih Madya Pelayaran kalian Roro Ayu Afistina Alistia Supapatri nggih menika sarjana komunikasi putra pasestrinipun panjenenganipun Bapak Rusmanto Ibu Emi Indriati ingkang pidalem saking dusun Grobogan RT kalih RW Gangsal Malangjiwan Kecamatan Colomadu kalebet Kabupaten Karanganyar. Wondene laksitaning upacara jebul sampun kalampahan rikala dinten Sabtu Surya kaping 1 November 2020 kirang langkung tabuh 8 enjing wonten ing Wisma Sara Dibesan menika Colomadu. Kalengganing siang punika kapanggihaken lan kami suda hinjih pikantuk rahmating Gusti Kang Magung lan donga pangestu para tamu sekalian kalampahan upacara kabul manggih rahayu wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa. Suruh panjenenganipun Ibu Suparti Sukelarga nyuwun donga berkah pangestu mugi kepareng dumateng anak mas temanten sarimbit ingkang katemben mugi tansah manggiha wayuning jodho tutuk ingkang ginayuh tekawanipun kajangga lan dadosna keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah Allahumma amin. Makaten wigatosipun pahargyan ing siang menika dadosna kawuningan. Dengan sasalajengipun boten katalumpen panjenenganipun Ibu Suparti Sukelarga ngaturaken sewu-sewu agunging panuwun dumateng para tamu kadang mitodarsih tangga tepalih amung rawuh amung ladi ingkang sampun murwakaning pawiwalan pambiyantu ingkang awujud punapa kemawon saged ngrancakaken ngendhangaken pahargyan ing siang menika. Mugi-mugi Syekh katarman sami pikantuk ingkang sak traju saking Gusti Kang Makuwasa jumbuh kalian pambiyantu panjenengan para tamu. Ugi boten katalumpen panjenenganipun Ibu Suparti Sukelarga
tansah nyadong duka ingkang kathah lanyun pangapunten. Hambuk bilih anggenipun nampi karo para tamu ngaturi bejo krami papan palenggahan kurang samudayanipun. Para tamu kakung saputri ingkang dhatung nanteng pakurmatan salajengipun kunjuk dumateng para tamu mugia kersa pinak langgah ngantos parnipurnaning pawiwahan ing siang menika. Tasih panjenenganipun Ibu Supados keluarga nyuwun donga berkah pangestu mugi-mugi upatara dedapan temanten saripit ing siang menika purwa madya usana manggihi saning lampah. Mekaten atur kula manembromo talang basa panjenenganipun Ibu Suparti almarhum Bapak Sukasno hamba bila lepat kula tansah nyuwun agunging pangapunten wusana bila hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.